wong ayu. Wonten sing lagi saged lagu niki. Tresnamu kinarya tombo. Tolong Mas dipanggilke Mbak Anjas Mas. Mbak Anjas gitarani. Derek joget kepareng ya Bu Rini Bapak. Gak apa-apa ya. Yuk silakan lagune Lintang Asmara. Sing iso nyanyi bareng-bareng coba. Makasih ya Mbak. Wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning batinku. Wong bagus antepno rasa atiku tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan ngalungi banyu segara rasaku ra bakal serana. Senadyan nyawa oncat saka raga wis tresna ra bisa dipisahno. Di request dulur-dulur karena sepeda balap tamunya kata diminta sampai luar sampai jobo. Kepareng nggih dugi jobo nggih. Menemui jodoh yang di luar. Baik, muter sana. Yuk sini. Mau juga sini enggak kumpul sini. Berarti awake dhewe kudu sowan mrono-mrono. Boleh. Diubengi ben rata. Siap. Tetep bareng teh sepeda balap. Siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Laksmi. Rasa kangen hangi putih Lita bulan hati seksi Udane datang balik jadi janji supaya bukti supaya mati. Bakal serano senadyan bos kata rezeki nggih amin yen tresno ra bisa dipisahno musik iya Bapak Effendi beserta Ibu bundanya. Dan sepeda balap. Lancar rezekinya masing. Oke. Hafal kan ibu-ibu? Ibu-ibu hafal?
ati setiaku bisa anduweni marang sang ya kualik kameramu ki yu kualik aduh iki lho rasa kangen oke bulan dadi seksi bayane datang balen jadi dulur boyo lali Wonogiri batu yuk coba gantian yang luar wong ayu tresnamu kinarya tompo susah yang mau berdiri silakan batinku hatiku rasa hatiku senadyan tulus jroning aku senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serana senadyan nyawa bos nyanyi bos wah ini bos-bosnya di luar semuanya sugeng siang terima kasih halo kawan-kawan musik oke bola matur suwun terima kasih sehat selalu banyak rezeki ayo iya nuwun ya masku saya menjumpai yang lain halo bola lah ngumpul mak kene nuwun semangat semuanya semangat amin ya Allah matur suwun madhep sana kasih angapan toro ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa yang apa monggo nyanyi marang sang oke rasa kangen lewat mana ya yang sana ada enggak misi ya bos punten bosku sehat banyak rezeki amin ya Allah iya atur nuwun masih makasih ya nuwun bos oh datang ta matur nuwun tarik wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning batinku aduh iya santep rasa hatiku tresnaku tulus jroning ati kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serana oke matur nuwun senadyan nyawa oncet Oke, Mas. soroga wis tresno ra bakal sirna wong ayu tresnamu kinarya tembung susah jroning batinku senadyan nyawa oncet saka raga
Matur suwun, thank you Besti.